Lalu pun napakake pusaka ora kok landhepi mung landheane nang kok dikantili layang kang kaya iki. Coba tak waca nilayang iki. Rikala kawas miwakaki Prabu Gatotkaca aja kaget. Mula sliramu nganti tak tapake pusaka duduk kok pusaka ingkang tak gawe napake utawa landheane perlu ning aja nganti ngeneki si Gatotkaca. Surat kang ana ing landheane pusaka Kiai Jalak iki mangerti sliramu ngamuk ana negara Ngastina kaya guru tanpa perlu. Selak ngesake layone kadang Raden Angkawijaya sakniki pundhuten gawa nang Pertapan Ratau. Lah mula gampang. Besok menawa kadang Raden Abimanyu iki sawulya takon marang Yang Begawan Abiyasa oleh males apa ora. Lho nek kaya mangkono layange Kanjeng Adipati. Wah, bener aturing Kanjeng Adipati becik layane Yaya Abimanyu. Ora tau. Layoning Yaya Abimanyu. Mula bener aturing Kanjeng Adipati Swangkarna nek nganti terus tak rewangi Pancakara marang wong Ngastina kaya selak mesake layoning kadangku si Yaya Abimanyu. Lho gampang wong Ngastina nek Yaya Abimanyu wis mulya tumrape utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati. Sakniki layoning Yaya Abimanyu kula beto minggat dhateng Pertapan Ratau. Eyang Begawan Abiyasa kula ngaturake layoning Yaya Abimanyu. Lepas layonira Raden Abimanyu kang kabeto minggah dhateng Pertapan Ratau linta winarna gentos ingkang sinara wengi kawi ingkang dumunung wonten ing kaputren negari Ngastina namung ratenane Ngayuditi Senggari ingkang kadhep miwah Raden Lesmana Mandrakumala ngumuning tiasira prayitnaning cipta-ciptaning talining rasa cipta tunggal rasa kembar tinayungan daya nira taat meta katon jati tan kenaning
ayetnaning Lesmana Mandra Kumala Titi Sendari. Iya Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala napa? Ora katinjal kang kaya apa maneh lho Titi Sendari nampi raganing Lesmana Mandra Kumala. Kaya Titi Sendari Putri Dwarawati. Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala bener kang dadi aturmu aku. Aku ngaturake sungkem pangabekti Kakang Mas, muga katampa bektiku marang sliramu. Iya ya Titi Sendari sliramu ngaturake sungkem pangabekti kena tak tampa. Puja pangestuning Lesmana Mandra Kumala ditampani ya Titi Sendari. Iya ya Kakang Mas tak tampa tangan loro tak cencangana pucak ing rikma muga dadi cahya nur cahya. Kejaba saka iku Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala. Mongko aku iki jare dikon biyada nang negara Ngastina aturing Wa Prabu Baladewa nek sliramu iki areping dadi kemanten. Ning tak ententeni kajating Wa Prabu kok ya ora duwe kajat njur aku dilebokno nang kaputren iki lho karepe kaya apa? Titi Sendari. Iya Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala. Mula mangerti ya. Kanjeng Rama iki jane ngono ora kok kate duwe kajat mantu Lesmana Mandra Kumala oleh putri liya ora. Lesmana Mandra Kumala iki gelem didhawuhake nanging oleh Titi Sendari sebab wis ping pira aku. Aku semono ngarepake ndang Pergiwa. Pergiwa ora luput didhawuh karo Gatotkaca. Semono Pergiwati tak karepake. Ora sesih Pergiwati didhawuh ngarang sedulurmu tuwa Raden Jayasamba. Njur aku ngarepno sliramu. Basa aku ngarepno sliramu wis ditampa bapananing penglamaran. Ning apa sebab iki? Kok nganti kedhisikan Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya? Lah mula dina iki sliramu kudu manut pangrenaku. Ora usah sliramu kate manut Raden Angkawijaya. Ora usah sliramu ngebotake Raden Abimanyu. Iki lho putraning Nalendra, putra sing kebuntol donya Lesmana Mandra Kumala.
syukur seliramu manut jaluk apa Titi Sendari. Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala aja kaya mangkono. Wong aku iki garwaning Kakang Mas Abimanyu durung suwe olehku dadi kemanten sik oleh selapan dina. Lho mesti ning aku iki nak tresna-tresnaning wong duwe garwa. Lah nek aku areping para dawuh kula nek ku nglakoni kula kaya apa? Wis ta sakniki sliramu golek liya ae Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala. Titi Sendari. Saka rumangsaning Lesmana Mandra Kumala aku ora iso golek liya kejaba sliramu. Wis ta sliramu manut karo Lesmana Mandra Kumala. Syukur manut njaluk apa? Apa njaluk canteng mirah dakoning ten golekan kencana. Njaluk jarek kang diplipiti Mas tak turuti. Titi Sendari sliramu. Mau Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala wong diarani mau kula kok peksa. Wong ku ya nek ora wani diterna wong ora gelem aja dipeksa golek liya Kakang Mas. Mo Titi Sendari aku ora iso golek liya kejaba sliramu. Sliramu kudu manut didhawuh karo Lesmana Mandra Kumala ya diajeng njaluk apa tak turuti. Mau wong iki lho wong dikandhani mau kok meksa ae kula. Nyingkriya rana lho Kakang Mas Lesmana Mandra Kumala aja cedhek aku. Ora Titi Sendari kudu manut dadi garwaku. Nalika ing mangke Lesmana Mandra Kumala tan kiat ngampa bentering brantaning tias gandrung kapirangun miwah Titi Sendari. Sapa ayu-ayu ning kaya sira lulungan wong ayu padha malo bakar sitli jawa ayu aja kawajuan rasane wang kuner beta kuner beta berasa kutang no tengah kelosokan tengen mentang gendewo Kangge ngemban wong ayo Titi Sendari wis ta manut to. Ora kakek manut titik ae Aku gelem Titi Sendari. wong iki lho kok malih gak pati Jawa nyingkriya rana lho geding aku. Wah aku kok tabok ngono ketang gak tadusi kembang ae awakku Titi Sendari. Bayuh bungaku jan kepati-pati. Njaluk apa Titi Sendari? Mo nyingkriya rana lho Lesmana Mandra Kumala nyingkriya rana. Wis ora kuat rasane ngati. Aboteng wong lara gandrung. Timbangan brantane lan brantane lan bakar siti ada wong ayu aja gawe cuane ngati Manut sunapun gotagar wona Waduh Titi Sendari sida gak manut. Ping pira Aku iki ngarepake wanudya. Ben ditolak ben ditampi kok sebel temen wong kaya aku. Titi Sendari tim layunan. Melayu nang Giri Guntaka, Giri pengarani Gunung Guntaka jurang. Munggah gunung kang dhuwur tumurun jurang kang wis ta melayu nang lak-lakane naga. Aduh Titi Sendari.
kaputha-putha miwales semana mandra kumala saya dangu saya tebih Kantrita lampahing titisan dari sumedhal lepas saking kikise negari Ngastina. Lepas lampairo titisan dari linta winarno gentos ingkang sinoro ingkawi ingkang dumunung wonten ing dalem kasatriyan Madukara namung ratenaning ayuni Wara Sembadra mewa ingkang raya Asri Kandi ngunguning tiasira anggene rongrangu murcaning ingkang putra Raden Abimanyu wusana ingkang nembe rawuh namung kakilura Semar kageting tiasing Niwara Sembadra rasa resi surasanyo nira batin akwata lembatakan mongkasnya nira tunggal rata harapan hatinya dan gaulnya para kasokan ora nono banyu milyam kang katona song tam jopo adnero ngunguning tiasira prayitnaning Niwara Sembadra rikala kaseba ingkang rayi Sri Kandi Dalaka Kilura Semar miwa nala gareng utawi Petruk sak marga-marga lamparan Niwara Sembadra mung mangiring kersaning pujangga Mane
Prawa kang prayoga sowan Modening wulan purnama Jeremane Petro prayoga sowan Mustahuntara bisa nunggal sawiji bisa nunggal sawiji wujuding dalem kasatriyan Madukara sinten to ingkang dumunung wonten ing kasatriyan Madukara putri saking negari Madura putraning Prabu Basudewa kakasih ratenaning Ayuniwara Sembadra wanita kang luwih endah warnani dasar panukmaning Bathari Sri Rekemaning ngembang bagung alis sing nangga sepisan kilar-kilar batu ing kaya nila cendani terunge-runge garatnanira mripatira ndamar kanginan latine manggi serengat wajaning miji timun uang yanyang kaputung jangganing ngelu gadung pundaing neraju mas lengening gendewa pinentang drijining mucuk eri
nek mlaku kaya macan luwi lembaning kaya wong nyeblak gadung. Aja tapak priya kang ora kiyuyuna marang Niwara Sembadra. Banyu miling nganti bisa mandhek manuk piber bisa leren kembang mekar bisa tumelung. Saking kepingine dipethik marang Niwara Sembadra. Kaseba ingkang rayi Sri Kandi. Sawaning tansah kemimang ati-ati manganglungake janggane ngapurancang ika wantuna bapa mulai nenggita mapan mboten sak ngandhaping Sri Kandika Kilurah Semar Nala Garing Miwapitru cekam ngurumpaka gelaring Niwara Sembadra katingal balo-balo rambataning kembang kadung tan suri nuncin-nuncin obor-obor mancung cinupeting ponang carita dalang kandha pono kersa nginggake larasing waspada sakedhape netra sak negering Wardana